Seperti cowok kita ada Yus Mahendra. Pribadi ART, terima kasih video syuting Putra Jaya Super Audio. Bersama musiknya Indonesia, campur sarinya Tulungagung Kusuma Wardani, New Kusuma Wardani, Eko Presianto. Kahananku iki yen tak umpamake kaya cahyaning bulan kang kalingan mega. Beteng kaya aneng luang suwung sepitan ono kang bisa angluari anandang ing ati. Tangis hatiku tetes lo ing pipiku, rasa nelongso sliramu mekar ketresno. Ibarat kembang kang layu tanpa kumbang asmoro, aku kang kebacut tres nombo tinggal lungo. Putus tali ning janji kowe ninggal kembang tresno, lara-larane ati latihan loro aku nerimo, sliramu cidro janji kowe tiko ninggal lungo. Jan apa jroning rasaku bebes woteng atiku kesayat berat tresnamu ngadian adoh gunungmu ojo nganti laleke aku ngenangan lan sliramu dadi memani ing kalbu umpamane diramu mekat petresno. Ibarat kembang kang kelayu tanpa kumbang asmoro, aku kang kebacut tres nopo tinggal lungo.
yakin yen dino atiku nelongso putus tali ning janji kowe ninggal kembang tresno lara-larane ati nadyan loro ati nerimo putus tali ning janji kowe tiko ninggal lunga. Nadyan apa jroning rasaku bebas woteng atiku kesayat welah tresnamu nadyan ado dunungmu ojo nganti laleke aku kenangan lan sliramu dadi memani ing kalbu umpamane kowe bali ing bareng. Yeah.